alhamdulillah pulang. Enak pengunjung malah kayaknya. Sekitar jam 11. Oke, kan ya? Nan. Jalur. Poh, api yo. Kayak bule le, Bi. Kayak apa? Virusen. Yo iso kae. Ayo. Wes munggah. Cedek bah yo. Cedek. Medun iki. Bensine. Heh. Sik. Bensine gak medun. Gak mbah, sik mbah. Tenang. Asik.
Tak videone lah gak HP. Motor ya enggak nubruk ya. Alhamdulillah lah kok. Yes, aman terkendali. Cepat ngambek mau si kesitirit. Smash. Alhamdulillah, matur nuwun ya Allah. Gusti Allah, patungane Bapak Ibu. Motornya lancar mancur. Masih dengan medan yang lumayan bikin sebel. Kayak pantai ya. Pantai bareng tapi kurang kabeh berarti pantainya lumayan nek pomo numpak motor yo jalure koyo kuwi mau pomo mlaku yo teko kono kemeng sekitar 10 menit lah gak ado nemen ya tergantung kamu-kamu sampean pengen dolan nek endi pengen rekreasi nek endi semua tergantung selera dan tergantung sensasimu pengenmu sing penak pengen sing gak begitu menguras tenaga tapi cedek-cedekan langsung ngono ya iso sing pengen tambah sensasi petualangan pemacu adrenalin ya seperti ini bisa usahakan nek iso aja dhewe ya ngene iki susah kok enek opo-opo ora nek sing nulungi nek kanca-kancane ngene kan engko enek opo-opo kan gak enek opo-opo. Alhamdulillah. Cek diparengi kanca-kanca warga lokal sing loyal karo kancane karo tanggane. Alhamdulillah. Karo Allah. Iki warlokku kabeh cah, iki omahe tangga-tanggaku kabeh iki. Lumayan. Yuh, rame ya, tadi teko kae. Mas. Ayo, Mas. Rame. Duyuk, duyuk kae. Sing gawa pacar, ada sing gawa koncor, ada sing gawa masalah bareng rene. Ini lanang-lanang dhewe ini gawa masalah melihat. Lo, biar cukup kencang. Lo. Indah lur, bukit-bukit. Guys, mudun dah diungkas teko pemukiman, teke seneng kita umah-umah he. Akan
alhamdulillah di matur nuwun kanggo sing wis bangun cor-coran iki ya, alhamdulillah wis muga-muga tak dongakne barokah iki, insyaallah amale mengalir, memudahkan perjalanan, terus memudahkan warga kene mengais rezeki nggih ngopeni anak bojone, semoga kok barokah nggih kabeh. Matur nuwun. Cor-cor. Sabun aku titip. Nah, tuku sabun njaluk aku. Bu, matur nuwun. Bu, monggo, matur nuwun. Yo, bi. Alhamdulillah. Pulang. Hei. Barakallah. Oh, kene lho Pak Edi iki gone karo. Gone ngopi. Bukit apa? Bukit Bintang Cafe. Oh, jane buka ya. Panas-panas ngene, kenteng-kenteng. Hei. Tili ono kek. Tes terus. Sorong mbok mangan. Sate ini. Mam sih, dan soto iki piro iki sak? Bisa aku nang ngene 10.000 saiki paling enggak? Oh, ini sih berarti wolong ya ibu. Kau bila ada yang? Berang tahun ya. Oh benar, tempat ini masih tutup. Tutup cacing. Nah, no, kasing-kasing ini kayak kendi langsung. Okay.